tip memuaskan istri piye, tip memuaskan istri ini. Lah Enak. Waduh. Mau. Apa jenenge? Jenenge apa dak ngono kok? Warani ya, warani ya arek datang-datang. Iwo kelon kok. Jare wong lanang wis jatahe ya kelon iki akan iso kae liyane iki iso ora. Tip memuaskan istri piye, tip memuaskan istri ini. Lah wis sabun siri. Pokoke ora arane kok gede enggak tahu. Dhuwur yo. Petok piye. Waduh. Emange diunduh. Nyatane wong ngomong wis katar. Kowe rawe sikati ngono. Ya ora kudu sikat abu. Aduh. Wis ngapik kepala pesen. Yo panas. Pengalaman kowe tak doi. Mantap. Tangan kanan, tangan kiri. Ini kunci langgeng ya. Anak baik-baik. Ini no ngabek. Kue buta kan ya. Ini kunci suarjo. Kunci suarjo karek kue. Kunci anut. Anak anut. Ini karek aku lebih. Lebih ya. Tapi orang aku menang dunia kue kue anut. Jadi kunci suarjo kue. Mane ya. Wah. Mana timamu ya. Mak mumi karek penak ilah umum.
Nek imame, imame Yusuf. Imame ndelok yo ora kok begitu arep. Lah wong kowe iki marak tak kok keluarga. Kowe karep iki tak. Nek bojo kan bojo abone sing lanang kan mongkonoan kumah. Lah niku wargane sing wedok. Sing nang dunya tapi nang akhirat. Sing nang nduk, yo ning dunya yo nang akhirat. Dhewe kuwi apa duae? Duae siap melayani. Layak nang gede pelicinan dulu. Servis. Melayani, mengayomi. Siap melayani. Siapa pun kau, kalau cuma kok layak nganggur, masak duri dicabut. Masak ni? Duri. Gimana pengalaman? Penglanang ya kau ini. Kau kau yang duri nak. Kau setengah matang tak kating. Tonyol ya. Orang matang kau duri pernah ya? Matang ya enak. Ning bar entuk ya. Kamu makan ning kok. Ngono ta piye? Lho mepe pakan mepe pakan. Ngono ki tak ngono. Mepe kata. Tak buang kok. Tumbale. Karo mepe. Yo kok ber. Ya kok teman-teman kok kayak banget. Ya tidak wong dia. Ya kok. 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 Ya